Ngono ya. Mangga. Menunggu kesukaanmu loh. Iya. Kowe sing Kamu nyanyi. bernyanyi yo Hah? Double. Double. Sarung jagung apa menunggu? Iya Ayo. Ayo. Lah iya Mas ya, dak yo ngono ta. Ngono pilihane angel terus ndekne yo. Iki ndak kaya cilikan Indah Kalora nek bingesan miring kabeh. Mangga Mas. Kendele kaya Mbah Kais. Iya. Kuncirane yo miring kabeh ngono. Wah Lorenza iki. Ya cepetan deh sore ya. Bang Ali Sugiron. Sekian lama aku menunggu
Mergo tembang isih 3, tolonglah kondisikan nggih. Nggih. Seprapat ra apa-apa ya. Nah, Umumnya yo setengah ngono loro. iya ya, iya ya. Seprapat. Manet wis sing penting nganu satset ya Nah. nggih. Soalnya meh nimbal aku. Nimbal nama Udin ya. Diambirin apa? Oh gak. Curiga di balik dosa. Heeh. Wah, lagune iki pol dalem iki duduk-duduk iki. Jensate gak digawa menawa. Kok genset iku piye disket. Iya. Jalukane Mas Ali angel ra umum mak Kaisa. Mei. Perasaanku ora enak cah. Iya iku lah. Lah iya, lagunya Jerupal yang ngene wis karo eling-eling. Dalam pandangan manusia, kau orang yang sangat bahagia. Hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Tapi tak pernah kau pikirkan dari mana uang kau dapatkan. Kau cari dengan cara haram, tak takut dosa pada Tuhan. Dalam pandangan manusia. Hey ha, hey ha, Tino geng. sir. Mas Ali sudah di sini loh. Hey ha, Ini ku ha, rasakan hey, hey ha, ha, hey. Iya, hey. kau dapat hidup berfoya-foya. Hey ha, Di hey, dan hey, hey, bermabuk hey, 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 jadi hey, hobimu. hey. Ngeslop, ngerung, dan wanita jadi hiburannya. Kau puaskan dalam hati yang penuh dosa dengan nafsu Mina, Mina, ada. Mina. Hey oh, hey oh. Pandangan manusia, Le, no, le, orang le, yang no, sangat le, bahagia. le, no, le. Di dunia kaya raya, kemewahan yang serba Hey ada. ha, hey ha, Tidak pernah kau pikirkan sir. dari mana uang kau dapatkan. Kau cari dengan cara haram, tak takut dosa pada Tuhan. Dalam pandangan manusia. Dalam pandangan manusia sampun Mas Ali nggih rakyat sithik diaturi. Ayo Mas, bonus dan bonus nggih ada anyang-anyang rakyat sithik diaturi engko bonus raya sarung Sarung jagung ya. jagung. Mangga. Niki sunah saking ngajeng nggih. Dia saking mas-mase. Wonten mriko. Oke, nyanyi dong. Ayo tuh Mas nyanyi Mas. Nyanyi mau. Say. Monggo. Peteng rasane ati kang nandang sengiten liyan hanyalah aku kowe laku katresnan. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Kendele ta iki? Velocity
pamrih kang kuwasa Mas kuwi sing sayang ralilo aku kudu kelangan Nimas mustikane ati tungaku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula apa tresno datang kendang saking dodo tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Wayo galane Mas Bani Nimas mustikane ati tungaku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang kendang saking dodo tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lampah tresno datang kendang saking dodo tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji Wis aja mak-amok iku ben nang kene lah kok iso. Kaleng grati Gusti Putri katuran wonten sarungan jagung. Bonus. Sarungan jagung. Nah, nang kene iki ini sudah kendel sekali iki. Cita-citanya besok mau jadi apa ini? Ayo. Ya polisi. Jadi polisi, wah. Jadi polisi kok ikut goyang-goyang di kecobraan. Ayo polisi hobi oji. Demben Mbak Arum juga cita-citanya jadi dokter. Dokter apa? Bakal ada operasi. Bakal ada operasi. Lah kok operasi? Lah dadi polisi. Wah, tek ngono lah kok iso. Neng Thailand nah. Ayo sini. Monggo. Ipang. Para prajaga. Mas Minder. Mas Mindar ku aturi bunga Mas Mindar. Oh, Mas Minder. Ah, Mula garam sikil iku nek mlaku iku iso. walah to. Ya, dan duduk ah. Ayo. Mas Minder. Sarung jagung, Ge. Ya Allah Gusti. Ngene-ngene Mas Ari wis nganggo gembot ae kok iso. Loro atiku. Hak dhewe Ge. Wah.
berarti kita raya sunannya kok iso. Ayo Mbak Iin ya. Monggo. Kur. Aku syok. Senadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung Bonus rasane kabotan tresno yen tan werosatina kaya setahun sarung jagung abot rasaku Mas Bapak nyanyi ya Mas. sarung jagung abote kebacut tresno tak rewangi korban jiwa raga mlaku adoh tan Rasulullah lakone sesandingan agawe semrasaku senadyan munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung rasane kawotan tresno yen tan werosatina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Sampun nggih Bapak Ibu sedaya pamiyarsa sampun kula aturi nggih dalu mangkat jenengan. Monggo Ndara. Niku Ndara, iku anake wong Sundri niku Ndara. Mboten kula Kak. Kula lho sebrawan kok iso tidak mau gadah anak niku pripun to? Sik ya tak uncali mboke. Ndi Mang Mamai mana ya? Wis ki ngarane mbok ae melu aku ae. Mboke mulang adus menawa. Nggih. Ngapunten nggih Ndara nggih. Kula Ndara. Niku sama tak disebut-sebutane kula lapor api kok Ndara. Adus kok tekan nggih Ndara nggih.
Samudra Kirana. Saderengipun kula nyuwun agunging samudra parsami menawi sowan kula menika mboten tininggalan. Minurut kawarta ingkang kula tampi, ibu panjenengan menika kasedan jagat. Kula minangka badal wakil saking keluarga Jembrolo nderek Hyang Sungkawa nggih. Matur suwun semugi Kang. Mboten namung nika Kang. Kula kautus dening Kang Mas Panji Inukertopati kang supados maslahaken golek kencana menika dumateng panjenengan. Minangka panglipur penggalipun panjenengan semanten ugi tandha katresnan Kang Mas Panji Inukertopati. Monggo panjenengan tampi nggih. Iki katresnan kula ki calon garwa. Sarene putri Kediri menika kalih nggih menika Kang Mas Inukertopati maringi golek menika nggih kalih mengke kadang panjenengan menika diparingi. Oh diparingi Kang Mas. Nggih. Matur suwun sanget iki Kang Mas. Inggih. Kang Mbok sahrene kewajiban kula menika sampun kula aturaken. Golek menika sampun panjenengan tampi. Kula nyuwun pamit. Lho, kok kesusu nggih ndereng nggih. Pengantos-antos nggih ndereng nggih. Ndereng seneng jenengan ndereng. Bunga. Pun kados wonten Kang Mbok. Ingkang sunyatanipun Kang Mas Panji Asmara Bangun menika tresnanipun lair lusing batin. Nggih. Sunyatanipun paring golekan kalih cacahipun Kang Mbok. Iya Yai. Apa sliramu uga diparingi. Nggih, kula diparingi Kang Mbok. Ning enten nggih Kang Mbok. Menawi dikeparengake kula tak miliki Kang Mbok ki. Pengen milih. Iso. Yang aku tak milih ya. Nggih kita ndereng milih. Janji ya diajak. Janjine pripun? Lamun wis milih. Kok kawujude kaya napa ra entuk dijelno ya. Ngono Kang Mbok. Jadi yen wis dibuka wujude apa ra entuk dijol ki. Ki. Ya. Kula. Nggih, kula mangke kita ndereng sing aki ndereng. Sing butuh nggih. Niki mawon niki. Nggih, niki kedip-kedip niki. Kang Mbok aku milih iki wae Kang Mbok. Wis, mantap. Oh, ngono ya dibuka bareng-bareng. Iwang ibu kan ya, Yung? Wis burung Yai. Jalan, sekadar sabar ya. Ayo nih. Wes, apa? Sambung dari itu ya. Siji, loro, telu. Doro, siap. Lu kok bungkuk? Tangan kita cok. Buka. Api ya. Jim, ketoprak laras kok bonekane iki piye? Abangnya. Doro niki ku api kok Doro. Ya Allah, api tangannya siji iki spesial mesti. Kaya aduh buntung. Loh, malah contoh susah kayak aduh buntung. Tak bisa dicari, tapi cintaku ke kamu. Api yo. Kak, kayak boneka santet. Boneka santet. Temuin. Nggih. Gulane Kang Mbok Galuh kok api. Nggih, api ya. Iki kula ajeng aku iki iya. Dorong Pintu kok nek Kang Mbok Galuh
sampun janji lho. Kok elek kaya aku. Tak paringi niki ondoran niki saged. Cepet sapa? Orang tak yai. Sedilo wae. Mengko yen wis rampung tak balekke kanggo galuh dan sedilo ora tak kanggo galuh kok ngono jare Krisna karo aku. Nyatane aku ngambil sedilo wae kok ora diparingke. Oh ya Tresna nek sak yo ora ngene to yai. Tenan ra entuk tenan kanggo. Yen ngono kanggo ora Tresna karo aku, ditekno tak paduke karo ibu. Putraku sing ayu-ayu dhewe ana kalunake ibu. Kalunake laka babakan opo nggih? Aku ngambil golekan ora diparingi ibu. Ngambil ora diparingi apa kowe ora duwe golekan? Dadah ning anak ibu. Dadi kowe mau wis duwe golekan. Kalau ibu godhong ora duwe tangan nanti sikil aku mau elek ibu. Tapi aku dhewe iki. Ora duwe tangan aku ora sama. Ibu. Iya. Niki beri diri cari-cari makane lah kabeh takone. Ibu korban begal maksa. Ibu kenal. Ya. Ibu. Ayo jeneng. Dadi asli jebol. Siap. Dadi seliramu nyuwun kagian kan. Sedilo wae. Sedilo. Ya yen tene lu dhisik. Kalau ing kene sing bakal ngambil golekane iku. Iki adimu rewel kepengin golekan sing mbok gawa mula. Ing kene pun ibu ngambil ya. Adimu mau ngambil sedilo wae. Apa tapi ibu Jai kalau aja kita sempat kabungan ya. Ini sih karo apa? Kadangmu kuwi bonekane ala. Bundul ora di tangan. Aku mau. Iki duwe tangan, pengen sing duwe tangan. Apa klip-klipe ibu? Gara-gara nani ndek mau gara putri sampun janji lho kami pun kebuka niku mboten asal dijoke. Janji sapa sing janji? Jenengan. Janji. Mas
Ibu sampun tak siyo dumateng kula Rama. Kowe nakal. Boten. Lanjut. Saya lajeng menika nyuwun golek kula Rama boten kula paring ibu duka dumateng kula. Perkara golekan wae kok rewangi nganti kaya ngene iki jane ana apa? Ngaten sisinuwun nyuwun pangapunten. Ngatanipun putra kula pun dalem menika sampun kula ripih kanthi tembung kang alus. Piyambakipun menika boten bisa ngampiraken golekan menika. Kadangipun menika namung ngampil, boten nyuwun Kanjeng. Rama kula namung ngampil Rama. Kok entuk golekane mau saka endi? Piyambak ugi boten maksud saking pundi golekan kala wau. Kok endi? Kang pepareng menika calon garwa kula kawin kajes marang bayi. Golekan saka Jenggala. Lah galah ajeng ya entuk apa? Kang kepiran. Nek golekane kula ala kok Rama gun menika menika golekane kula. Sing diparingi kuwi kang mbokmu Galuh Candra Kirana. Kudune kowe aja meri. Nek kula kepengin Rama. Pengen. Pengen nyuwun apa pengen nyileh? Ngampil Rama, ngampil apa ngampil Ramane. Nah. Kadang Galuh ajeng pengen ngampil golekane. Tulung, Nger. Mesake karo kadang ampil ana sedya. Ngono ya kena. Nanging iki kadang rumangsana sliramu ki luwih dewasa, sliramu ki luwih gedhe. Mengko yen ora tok ampili adikmu mesti nangis. Mula kanthi kuwi ampil ana sedhela wae. Wis, ngene wae. Saiki diampilke sesuk Rama bakal mundhutake sing luwih apik tinimbang. Sing ampil Rama lho. Sing ampil Rama. Yen Rama ingkang ngampil boten badhe kuwatir kira. Arep Rama sing milih ora tak ampilke. Yen wis pawon. Wis wani. Wani mancai gawe Rama. Sliramu bodho ndak pinterake. Cilik ndak gedheake ndak gelitik. Wiwit katinggal sedo dening ibu Prameswari. Ibu mat kali kuwi blowetah. Rama ora bakal bedakake antara putra lan putra. Lokane kuwi. Mumpung durung kaduk nggone kok Rama nyuwun ampilke. Seneng Rama daksa sliramu manuta karo Rama. Rama meksa
putra ora manut apa ki dadi gawe wong. Mereka putra panjenengan. Nek ora panjenengan sapila boten bisa boten. Rama ora meto-metake. Ngendi putra sing bangun piturut karo wong tuwa, ya kuwi sing Rama tresnani. Ora kok sileke. Yen koyo ngono kuwi jatuh sama kowe. Apa gunane? Apa gunane Rama tresnani putra sing ora ngerti karo wong. Tanpa lho kanthi kuwi. Yen isih tak gondeli golek kuwi. Rama utusan marang kowe tinggalke papan den. Minggat. Minggat. Ora minggat. Do seneng. Iki mboten remen to, ramane mesti ngasuk kados menapa menika putra kula le ramane. Perkara golekan iki wong tuwa ora bisa mbedakake antarane ngendi sing bener lan ngendi sing luput. Kula menika sampun ripe dumateng Galo. Nyatanipun piyambakipun kudu nggondeli golekan kula wau ramane. Yen nganti Galo Candra Kirana minggat. Mongko kentinging dedaupan wis katemtokake. Yen nganti cabar gone dedaupan. Ora kowe sing nampa duka, nanging aku sing kadukanen dening Kang Mas Prabu. Menawi cabar sinian ingkang didukan ramane. Ana apa? Temanten kala wau mboten badhe cabar. Kok bisa? Anji, putra panjenengan menika mboten namung setunggal Galo. Nanging putra panjenengan menika wonten kalih Galo kajeng menika ugi putra panjenengan ramane. Ha nek Galo ajeng putraku njur kon ngapake? Nggih ngantene dipun lironi kalian Galo ajeng kemawon nak saged to ramane. Kowe iki kok malah ngoyo-woro. Lho kok kaya kados pundi? Galo Candra Kirana ki wis gedhe. Lah bocah isih cilike ngene kok bukan dadi nganten. Nggih ayu, sinasa nganten nggih. Menika putra panjenengan kok nggih panjenengan ampun kados ngaten to. Ora ngono. Kowe kon malkile dadi manten wis wani apa urung? Terus manten Romo. Iya. Wis ora apa-apa. Sakit apa boten Romo? Ya nek pisanan ya lara. Sakit kaya pancen bener ngendikane ramamu kuwi. Ha yen sepisan iku larane ra pakatne, yen wis bolak-balik walah penake ra karuan. Kepenak kok Romo, ngendikane ibu penak. Kepenake mergo ibumu biyen ora ngrasake lara kok. Lho, kula ki ngrasake sakit tenan Romo. Ha ketoke Rama ya kapusan biyen. Iya panjenengan sakit mawon ora diapusi ramamu. Iki Romo kula Yen wani tak borongke karo kowe ning nganti mirang-mirang ki aja takon dosa. nganti wis sakit. Percaya marang ora-orane yen to bakal getun ing mburine jalaran apa. Panji asmara bangun ki bagus ora pakat.